Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Wonten pangarsanipun para bapak, para ibu sedayanipun jamaah pengaosan Riyadhus Shalihin, pengaosan Sabtu pagi ingkang tansah dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukrulillah, puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan, kerahmatan, hidayah saha taufiqipun dumateng kawula sarta panjenengan sami, sehingga wonten ing titi wanci enjang punika kula panjenengan saged makembal manunggal wonten menika panggenan, wonten menika majelis zikir, majelis ilmu ingkang mugi tansah dipun paringana keberkahan Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Shalawat lan salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabiullah wa Rasuluh Muhammad ibni Abdillah ingkang tansah kita gadang-gadang menggah syafaatipun langkung-langkung syafaat benjang wonten ing yaumul qiyamah. Lan mugi-mugi kula sarta panjenengan sami tansah kalebet ewanipun umat ingkang bakal pikantuk syafaatipun. Amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu sedayanipun ingkang tansah dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala, saderengipun pengaosan Riyadhus Shalihin kawiwitan, kados biasanipun sumangga kita niat ingsun birrul walidain kanthi wasilah wasan zikir tahlil lan saha sarwatipun samangke ingkang kita khususaken dumateng arwah-arwah kerabat kula panjenengan sami ingkang sampun sumare wonten ngarsa dalem Allah taala. Ala khalas panjenenganipun Bapak Harun Rosyidi sekalian, ala khalas panjenenganipun Bapak Soleh Miyanto, mugi-mugi pun tansah pinaringan ladat nikmat wonten ngarsa dalem Allah taala. Sedaya amal kesaenanipun tansah dipun tampi wonten ngarsa dalem Allah taala. Sedaya khilaf kekiranganipun tansah pinaringan maghfirah saking Allah taala. Lan minangka kula panjenengan, minangka putra wayah dzurriyyah keturunan, minangka murid-muridipun saged nerasaken perjuangan-perjuanganipun. Amin Allahumma amin. Lan mugi-mugi kanthi wasilah waosan zikir tahlil lan sarwatipun sakmangke kula panjenengan sami tansah pinaringan berkah manfaat, tansah pinaringan berkah ing sedayanipun, berkah ing umuripun, berkah ing rezekinipun, berkah keluarganipun, berkah ing putra wayah sedayanipun ingkang sampun pinaringan wonten ngarsa dalem Allah taala. Amin Allahumma amin. Ala hadiniyah wa bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila hadrati habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ahli baitihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi salawatullahi alaihim wa man shalla alaihim ajma'in. Syai'un lillahi lahumul Fatihah. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. ثم إلى أرواح آبائي وإخوانه من النبيين والمرسلين وإلى ملائكة الله المقربين والكروبيين وإلى أرواح ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وإلى الباقية الأسراد المبشرين بالجنة وسائر الصحابة والقرابة والتابعين وإلى أرواح العلماء الآملين وأئمة القراء والمفسرين وإلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين ومقلديهم في الدين
والحسن إلى روح القدم الرباني والعارف الصمداني سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي عنه ونفعنا الله بعلومهم وحمنا بحمدهم. شيء لله لنا ولهم الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا وأساتذتنا وأساتذتنا ومعلمينا وتلاميذنا وطلابنا وجماعتنا هذه جماعة pengawasan الصالحين. وإلى روح المرحوم والمرحومة مدير الرشيد وسجاد وإلى روح المرحوم وصحبه وأصولهم وفروعهم ومن انتسب إليهم وقريبهم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات من مشارق الأرض إلى مغاربها بر بحرها ولا روح شيء لله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد حاسد إذا لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن
astaghfirullahaladzim, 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 astaghfirullahaladzim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. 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 Walladzi taqarraba ilallah wa fidan lana wa lahu minan nar wa hijaban lana wa lahu minan nar wa sitran lana wa lahu minan nar wa istighfaran li dhunubina wa li dhunubihim wa sababan li tukhlina wa tukhlihim ila jannatin na'im. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. كلمة نحقق عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين برحمتك يا أرحم الراحمين. كلمتان ثقيلتان في الميزان خفيفة على اللسان حبيبة إلى الرحمن. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين. حمد الشاكرين حمد الناعمين حمدا يوفي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا ولك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الرسول المصطفى والنبي المسلم وسلمه تسليما وعلى آله أهل الصفا وعلى أصحاب أهل الوفا ومن تبعهم بإحسان واقتفى. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولجماعتنا ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات
والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات اللهم تقبل وأوصل وبلغ مثل الثواب ما قرأناه وما هللناه وما سبحناه وما استغفرناه وما حمدناه وغير ذلك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة ساملة إلى حضرة حبيبنا ومحمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأولاده وذرته وجميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والغرامة والتابعين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وشيخنا وجماعتنا ونوصل إلى روح المرحوم بابا الرشيد وسجادنا روح المرحوم صالح ميانغا وأصولهم وفروعهم وقربهم ومن انتسب إليهم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وكرم نزلهم وواسع مدخلهم اللهم لا تحرمنا أجرهم اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبراد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبرهم غفرا من غفر النيران اللهم انزل على مقابرهم رحمة والضياء والنور والبهجة والروحة والريحانة والسرور من يومنا هذا إلى يوم البعث والنشور إنك ملك رب غفور برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما رب هب لي من الصالحين رب هب لي من الصالحين رب هب لي من الصالحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Para bapak, para ibu sedayanipun mekaten menggah wasan dikir tahlil ingkang sampun kita khususaken dumateng arwah-arwah kerabat kula panjenengan sedayanipun mugi-mugi tansah katampi wonten harsotanipun Allah taala amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu jamaah sedayanipun monggo kita terasaken pangaosan saking kitab Riyadhus Shalihin menika hadis nomor 1865. Bon ketemu nggih. Nggih, sing dereng kita goleki. Ditandai nek rasane. Urut ngajine. Bismillahirrahmanirrahim. Niki rada panjang nggih macane cepet nggih ditirakake mboten napa-napa tapi rada cepet nggih. Rada dawa niki mangken. Nek wektune maca hadis. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala rajulun la atasaddaqanna bi sadaqatin fa kharaja bi sadaqatihi fa wada'aha fi yadi sarikin fa asbahu yatahaddatsuna tusaddiqa ala sarikin faqala Allahumma lakal hamdu la atasaddaqanna none di tasdid ngene bi sadaqatin fa kharaja bi sadaqatihi fa wada'aha fi yadi zaniyatin fa asbahu yatahaddatsuna tusaddiqa al-lailata ala zaniyatin. Dan ini mungkin mau sing sadurunge mau enten tusaddiqa enten al-lailah pun menawi enten sing redaksi ngoten
Niki soalnya sing kedua niku enten al-lailae. Tusud dikol lailata ala zaniyatin. Pun terasakan faqala Allahumma lakal hamdu ala zaniyatin la atasaddaqanna bi sadaqatin fa kharaja bi sadaqatihi fa wada'aha fi yadi ghaniyyin fa asbahu yatahaddatsuna tusuddiqa ala ghaniyyin faqala Allahumma lakal hamdu ala sariqin wa ala zaniyatin wa ala ghaniyyin fa'utiya faqila lahu amma sadaqatuka ala sariqin fala'allahu an yasta'ifa an sariqatihi wa amma zaniyatu fala'allaha tasta'ifu enten sing tasta'ifu enten sing tasta'ifa. Nah sing tasta'ifa niku nyimpen lafaz an kaya sing arep niku an yasta'ifa karena waktu jenenge ataf nek cara niku nahwu. Ning tasta'ifu karena tidak ada annya. Niki sami mawon maknane. Monggo nek ngene kula mboten beto an. Nek sing nganggo an berarti an tasta'ifa. Ngoten nggih. An zinaha wa ammal ghaniyyu fala'allahu ay yaktabiro fayunfiqa mimma a'tahu wa rawahu al-Bukhari bilafdihi wa Muslim bima'nahu. Riwayat Bukhari ini lafadznya lafadz redaksi Imam Bukhari tapi senada maknanya dengan Imam Muslim. Terjemahanipun kula wasaken bismillahirrahmanirrahim dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ada seseorang berkata, sungguh saya akan menyedekahkan sesuatu. Ia lantas pergi untuk menyedekahkan sesuatu itu dan ia berikan kepada seorang pencuri. Kemudian pagi harinya orang-orang ramai membicarakan bahwa tadi malam, makanya tidak ada lafaz alailah tapi di terjemahannya enten lafaz tadi malam. Orang-orang ramai membicarakan bahwa tadi malam ada sedekah yang diberikan kepada seorang pencuri. Kemudian orang itu berkata, wahai alhamdulillah, langsung lawan alhamdulillah, wahai Allah hanya bagimulah segala puji. Jadi tetap muji wonten ngarsa dalam Allah. Sungguh saya akan menyedekahkan sesuatu. Ia lantas pergi untuk menyedekahkan sesuatu itu dan ia berikan kepada seorang perempuan pelacur. Sing pertama pencuri, kedua pelacur. Kemudian pagi harinya orang-orang ramai membicarakan bahwa tadi malam ada sedekah yang diberikan kepada perempuan pelacur. Kemudian orang itu berkata, wahai Allah hanya bagimulah segala puji atau alhamdulillah. Sungguh saya akan menyedekahkan sesuatu. Ia lantas pergi untuk menyedekahkan sesuatu itu dan ia berikan kepada seorang yang kaya. Kemudian pagi harinya orang-orang ramai membicarakan bahwa tadi malam ada sedekah yang diberikan kepada orang kaya. Kemudian orang itu berkata, wahai Allah hanya bagimulah segala puji. Saya telah bersedekah kepada pencuri, perempuan pelacur dan orang kaya. Kemudian ada seorang yang ditujukan kepadanya, adapun sedekahmu kepada pencuri, maka semoga ia segera memberhentikan dirinya dari mencuri. Adapun kepada perempuan pelacur, maka semoga ia segera memberhentikan diri dari berzina. Adapun kepada orang kaya, semoga ia mengambil iktibar. Iktibar itu pembelajaran, cara-caranya pancingan atau motivasi. Dan semoga ia segera menafkahkan atau menyedekahkan sebagian harta yang telah Allah karuniakan kepadanya. Hadis ini diriwayatkan pula oleh Imam Muslim dengan maksud yang sama atau dengan makna yang
sama. Muttafaqun alaih, Bukhari 1421, Muslim 1022. Niki para bapak, para ibu jamaah sedayanipun nerangake tentang masalah sedekah ning diberikan kepada orang yang secara hukum zahir ora layak. Ngoten nggih. Ora cara gampangane sedekah ning ora tepat sasaran. Ngoten. Saderengipun kita bahas kathah masalah menika perlu kita apa istilahipun kunci rumiyin sebuah kaidah atau istilahipun nggih gampangane ibarat sebuah kaidah pilih sesuatu yang baik. Ngoten nggih. Sesuatu yang baik niku selamanya baik meskipun niate tidak baik. Niki hukum-hukum untuk orang awam nggih. Soalnya nek kanggo wong sing menyelam pada ilmu-ilmu tasawuf niku kadang mungkin cara pemaknaannya berbeda. Karena nek tasawuf niku ilmu urusan ati, urusan rasa. Jadi kadang nek atine elek ya kabeh dagem elek. Niku nek nimbul ilmu tasawuf. Tapi nek iki dalam pandangan umum karena kita melihatnya pada hukum atau zahirnya. Jadi perkara sing apik iku saklawase apik senajan niate ora apik. Jadi kita menilainya tetap baik meskipun niate wong sing nglakoni niku ora apik. Contone napa? Misale salat jamaah. Salat jamaah ki apik apa ora apik? Ya apik. Senajan to wong sing salat jamaah ki niate pamer, ben diarani wong sing sholih, diarani ahli masjid dan sebagainya. Pokoke ning masjid ki niate pamer. Iku ora apik niat pamer. Ning krana sing dilakoni niku salat jamaah ya tetep awake dhewe menilainya itu adalah sebagai kebaikan. Wong sedekah, misale nyotakake sedekah, apik apa elek ya apik. Senajan niate sedekah pamer misalnya, kita tetap memandangnya harus pokoknya alhamdulillah tetap kita katakan baik karena itu suatu yang baik. Tetap kita katakan baik meskipun niat orang yang melakukan kebaikan itu sajane orang apik. Sebaliknya, perkara iku nek ora apik, perkara jelek, buruk, iku saklawase yo elek. Senajan niate iku apik. Contohnya napa misale wong maling. Wong maling iku arep niate maling iku kanggo nafkahi keluarga ya tetep elek gitu. Misale wong zina, niate zina napa nyenengke wong liya ya tetep elek kan gitu. Wong zina kok niate nyenengke wong liya. Arep usahaku pokoke ora dibayar moh, wis pokoke niatku nyenengke wong lanang-lanang kae misalnya. Ya tetep diarani zina, diarani elek senajan niate apik. Maka ini menjadi kunci. Ngoten nggih, dadi kunci. Lah terus gunane niat itu napa? Niat iku syarat. Ngoten. Niat itu syarat untuk diterimanya amal. Kalau bahasa normatif atau letterlock nggih ngoten niku. Niat niku syarat diterimane amal. Jadi syarat qabulil ibadah, qabulil amal itu nggih niat. Artinya niat yang ikhlas ngoten. Maksudnya pun wong nek nglakoni perkara apik, ngoten nggih. Nek niate salah, ya tetap dikatakan apik, ning belum tentu diterima oleh Allah. Maksudnya belum tentu entuk ganjaran saka Gusti Allah. Kaya mau misalnya salat jamaah niate pamer, ya apik, ning entuk ganjaran ora. Ya wallahu a'lam. Iku Gusti Allah. Secara normatif ya nek niate ora ikhlas ya ora entuk ganjaran oleh jamaah ngoten. Wong sedekah niate pamer, ya sedekah ya apik, ning ora entuk ganjaran sedekah oleh sebab niate pamer utawa ora ikhlas. Lan sak piturute contoh-contoh ingkang sanesipun kathah sanget niku. Jadi niat niku namung dados syarat diterimanya amal atau istilahipun syarat amal itu diberikan pahala oleh Allah Ta'ala atau tidak begitu. Makanya niat itu bukan menjadi bagian itu dikatakan baik atau tidak, tapi hanya syarat diterimanya atau syarat bahwasanya amal itu divonis mendapat pahala atau tidak. Makanya Kanjeng Nabi niku dawuhake innamal a'malu binniyat niku ning hadis awal rumiyin nalikane awake dhewe maos kitab menika Riyadhus Shalihin. Hadis awal pertama innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma
Nah, segala amal itu tergantung pada niatnya. Niki. Terus ning nggon hadis menika ingkang kita waos kala wau niku jelasake wong sedekah ning ternyata le sedekah niku tidak tepat sasaran. Tidak sesuai pada orang yang semestinya mendapat atau menerima sedekah. Niku. Tapi dia tetap diganjar dening Allah le sebab niate niku apik. Bener niki. Mau perkara apik, niate ora apik wae, iku tetep diarani apik. Apa meneh nek wong lakoni perkara apik, ya kan? Tur niate apik. Meskipun tidak tepat sasaran, itu tetep entuk ganjaran. Ngoten. Apa meneh niate apik, apa yang dilakukan apik tepat sasaran wae iku luwih sampurna maneh ngoten. Lah wong ora tepat sasaran wae tetep entuk ganjaran. Iku saking le Allah paring anugerah kagem kula panjenengan. Dadi sing penting awake dhewe iki ngamal apik, dicoba diusahake niate apik. Tepat sasaran atau tidak tepat sasaran itu urusan yang lain, tapi tetep entuk ganjaran. Nek tepat sasaran saya luwih apik maneh. Lah niki sing pertama mau dipun ceritakaken sedekah kanggo wong pencuri, ya, seorang pencuri ala sarike. Sampai kemudian orang itu cara bahasane sakniki nggih menggosip nggih. Gosip, bengi iki ana wong kok sedekah kanggo pencuri. Ya ngoten, karepe piye? Lah wong dasare wong maling kok malah dikei sedekah. Di hari kedua dia sedekah lagi, tapi sedekahnya malah kanggo wong sing ahli zina. Wong-wong do gosip meneh, lha bengi iki ana wong zina kok malah dikei sedekah. Dia ya tetep alhamdulillah, ngoten. Alhamdulillah sedekahe ketampa kan ngoten. Terus sing hari ketiga nih sedekah ning wong sugih. Lah wong sugih kok disedekahi. Ya akhirnya wong ya do ngomong, lha iki wong sugih kok disedekahi iki maksude kepriye. Dia ya tetap syukur alhamdulillah Allahumma lakal hamdu. Kan ngoten nek teng redaksi hadis nek cara gampangane awake dhewe ya alhamdulillah ngoten niku. Alhamdulillah aku wis sedekah ning wong sing gaweane maling. Alhamdulillah aku iso sedekah ning wong ahli zina. Alhamdulillah aku wis iso sedekah karo wong sing sugih. Ngoten. Ning sing diniati atau niate iki lah sing dadi catatane awake dhewe. Niate napa? Siji kenalikane sedekah ning wong sing maling, muga-muga les krana sebab sedekah iki dhek tercukupi kebutuhane terus ora sida maling. Lha ngoten niku. Jadi niate ngoten niku, muga-muga krana le aku sedekah dhek ora sida maling. Berarti paling tidak wong sing ahli maling iku ora maling pada malam itu. Sing wong zina ya ngono. Muga-muga le sebab krana tak sedekahi bengi iki dhek nglereni le zina. Soale wong zina niku nek nyuwun sewu niki bahasan teng mrikan maksudnya wong zina untuk mendapatkan napa menika upah kan. Nek cara mriki nggih lokalisasi misalnya ngoten nyuwun sewu misale teng lokalisasi melayani lelaki-lelaki hidung belang terus entuk sebagian upah kanggo kecukupan kehidupan beliau kan gitu, bahkan bisa jadi untuk keluarga juga. Alhamdulillah le sebab aku sedekah bengi iki wong sing ahli zina iki terus ora dadi zina. Karena zina niku wong wadon nggih, wong wadon sing zina ora sida zina. Paling tidak dia menghilangkan satu perbuatan zina untuk satu malam itu, syukur seterusnya kan ngoten. Terus nalikane sedekah ning wong sing sugih nggih ngoten niate muga-muga sing wong sedekah iki terus terketuk hatinya, bisa mengambil iktibar, oh alah ternyata misalnya sing sugih iki krana dikei sedekah terus atine terketuk, kemudian sadar dhek terus melu sedekah. Ngoten. Dadi lha kok nek wong sing sugih gelem sedekah niku wis anugerah ngoten nggih. Makanya awake dhewe niku wis pokoke ora usah mikir iki tepat sasaran atau tidak. Misalnya nyuwun sewu dhewe duwe tangga misalnya, lah wong kok ora apik karo awake dhewe, ade kok duwe seturahan misalnya kok kae ora kok soal dhek kok arep apian karo awake dhewe ta ora.
iku urusan buri kan ngoten. Mbok menawa dhek krana oleh sebab sering kita kasih dia menjadi hatinya menjadi lunak, kemudian di hari lain kemudian malah berbalik hatinya menjadi baik kepada kita. Maka cara sembuyane Pak Yusuf niku biasanya sing sering disaring niku tahadu tahabu niku sing biasanya diceramahaken ngoten niku. Salinglah berbagi hadiah maka muncul tahabu, saling mencintai, saling menyukai. Kadang ngoten niku. Wong niku kadang nggih ngoten niku. Wong kadang benci niku kadang karena oleh sebab iri. Ngoten nggih. Niku banyak. Kadang awake dhewe duwe, tanggane ora duwe terus serek karo awake dhewe dadi sengit. Ning ketika kita beri, kemudian kita berbagi niku kadang wong sing serek niku terus dadi seneng niku. Napa meneh anak sing awalnya wis seneng kita kasih, kita beri hadiah semakin suka kepada kita. Makanya tahadu niku. Meskipun dadi ora sah pilih-pilih ngoten. Nek awake dhewe niat pancen niat untuk membangun sebuah kemaslahatan secara umum nggih. Ora sah pilih-pilih. Dhek iki sedulur apa ora sedulur wis pokoke teko kei. Ngoten. Tangga apik apa ora wis pokoke teko kei. Kanca kenthel atau kanca ora kenthel wis pokoke teko kei. Kalau memang kita ingin berbagi. Meskipun kalau secara secara afdholiyah itu memang ada tingkatannya. Tapi kalau kita melihat kebaikan, sisi kebaikannya itu kan kebaikan itu kan apa istilahnya pun fleksibel gitu. Istilahnya pun lentur lah. Ya, apa jenengane relatif. Kebaikan itu relatif. Jadi tapi nek afdholiyah memang ada sebuah kriteria tingkatan. Jadi orang yang hidup di sekitar kita, orang yang hidup di sekitar kita itu kan kemungkinannya siji wong muslim atau tidak muslim. Kan sing nomor kalih dhek kelebu kerabat atau tidak, sedulur apa dudu. Nomor 3 dhek tangga apa dudu tangga, dhek kemudian gawean iku nglakoni perkara apik utawa ora apik. Kemungkinan kan niku muslim apa orang muslim, sedulur apa dudu sedulur, tangga apa dudu tangga, gaweane apik apa ora apik. Niku kan niku. Nek misalnya kita mencari yang terbaik, sempurna, ya kan? Kalau bisa ya kita sedekah, kita berbagi itu ya kepada satu orang muslim. Syukur isih mampu sedulur, diutamakan yang masih ada hubungan tetangga, tur dhek wong ahli nglakoni perkara apik iku sempurnane kados mengaten. Jadi misalnya awake dhewe punya punya barang atau sesuatu, atau kita ingin mengadakan suatu acara, tapi kita tidak mungkin mengundang semua orang misalnya, karena apa namanya pandemi misalnya, hanya orang terbatas. Siapa yang kita dahulukan? Yes, tonggo sing muslim sih, kan gitu. Tonggo atau muslim, tonggo, tur isih mampu kerabat. Ngono isih ngono meneh wong sing ahli nglakoni amal sholih. Kalau kita terbatas gitu. Jadi ojo asal wong diundang misalnya. Tapi kalau misalkan kita mencukupi untuk semua ya kabeh kok diundang, ora usah pilih-pilih ngoten nggih. Tapi kalau kita terbatas ya, kalau kita ingin mencari kesempurnaan betul ya cari yang orang yang tadi kriterianya betul-betul sempurna sedih. Meskipun kalau kita tidak menggunakan kriteria ini pun juga baik, karena tadi sedekah itu tetap baik meskipun kepada orang yang tidak pas ngoten, selama niatnya tetap apik ngoten. Misalnya ana kerabat ki muslim. Terus nek misale ana wong muslim tapi dudu kerabat karo wong muslim, kerabat siji non kerabat, loro-lorone muslim. Siapa yang kita dahulukan ya yang muslim dan masih ada hubungan kerabat. Wis tangga karo ora tangga. Misale ada di sedulur siji ki sedulur ning tetangga. Ya sedulur ning ya dadi tangga karena memang berdampingan. Sing nomor loro dhek sedulur ning sedulur iku maye adoh. Kita dahulukan yang mana? Kita dahulukan sedulur ning tangga. Kan ngoten sing cedhak, ngoten. Terus ya padha wong muslim, ya padha kerabat, ya sedulur, misalnya ya tangga. Dhek siji nglakoni ahli kebagusan, sing siji ora. Kita dahulukan yang mana? Yang sing ahli kebagusan.
seterusnya seperti itu. Ini kalau kita mencari afdoliyahnya, mencari yang utamanya, kesempurnaan ingkang kados mekaten. Jadi nggih ngoten niku, niki kaidah secara umum. Tapi kalau kita kembalikan lagi kepada niat, ya, tapi niat ini kan hanya kita yang tahu masalahnya. Sementara kadang kita hidup dalam masyarakat itu kan orang menghukumi secara dohir. Maka kalau kita berbicara tentang hukum dohir ya tadi kita normatifnya tadi kita dahulukan muslim, kerabat, tetangga dan ahli kebaikan. Tapi kalau kita memandangnya pada niat, ini ora iso dihukumi secara dohir. Maka dalam cerita hadis mau ketika ana wong sedekah kok sedekah ning wong pencuri, sedekah ning wong ahli zina, sedekah ning wong sugih niku ya diomong wong. Ngoten. Diomong wong iku ya sing ngomong bener apa salah ya kita tidak bisa menyalahkan karena secara dohir ya itu ora layak. Misalnya awake dhewe misalnya ngerti wong kok malah sedekah kok ning wong sing kesebut mau, ya mungkin dhewe ya protes. Lha wong wis sugih kok malah kei bantuan. Sing ora sugih malah ora entuk bantuan, mesti ya dhewe protes. Contohnya kemarin pas bantuan Covid turun misalnya. Lha wong sugih kok entuk bantuan. Kadang kan ngoten niku. Ini kadang kan karena ya kita tidak tahu di balik semua itu. Tapi kalau kita kembalikan kepada niat, makanya mbok menawa kan ngoten, mbok menawa sing sugih iki kok jane iki sugih kok aku untuk bantuan Covid terus hatinya terketuk malah terus justru bantuannya dikeke tanggane iki bejane iki bantuanku kok aku iki jane ya ora butuhnya PN misalnya malah terus ditambahi meneh misalnya dia terus terketuk hatinya malu bantu kan malah semakin ada kebaikan yang lebih luas lagi. Makanya kita itu intinya kan gitu, intinya itu memutuskan sesuatu itu jangan hanya sebatas pada dohir. Meskipun umumnya orang itu memutuskan atau menilai sesuatu itu berdasarkan apa yang dilihat yang secara dohir, karena ternyata di balik hati kita tidak tahu, di balik niat seseorang melakukan kebaikan itu kita tidak tahu. Sebagaimana tadi, oh ternyata dhek le sedekah ning wong pencuri iki niate ben dhek ora nyolong meneh. Dhek sedekah ning wong wadon sing ahli zina niate ben dhek bengi kuwi ora zina. Dhek le sedekah ning wong sugih supayane dhek wong sing sugih iku terketuk hatinya mengambil iktibar terus malah hatinya dhek menafkahkan atau mensedekahkan sebagian hartanya kan gitu. Jadi ada nilai-nilai kebaikan dari sesuatu yang kadang secara dohir kasat mata itu tidak tepat. Makanya awake dhewe niku nggih semau nalikane berbagi niku baiknya ora usah pandang bulu. Meskipun tadi ada kriteria ketika kita dalam kondisi terbatas, tapi ketika kita memang tidak membatasi kebaikan yang akan kita lakukan, ora usah pandang bulu. Pokoke dhek selama isih menungso ya tetap layak untuk mendapatkan kebaikan dari kita. Orang menungso tok, kewan itu ya layak untuk mendapatkan kebaikan dari kita. Termasuk kemarin pembahasan kita kemarin ini, senajan kewan itu wis cara bahasane iki halal, bahkan malah diperintah kon mateni, tapi tetap le mateni ya aja nyiksa, tetap dengan cara yang baik. Iku kewan apa meneh menungso, arep menungso sak nganyel-nganyelke kaya apa, sak jahat-jahate kaya apa maring awake dhewe. Nek iso awake dhewe aja dendam, ning malah justru awake dhewe apiki, mbok menawa di lain waktu dhewe malah ganti ngapiki awake dhewe dadi sadar. Dan itu yang dicontohkan oleh Nabi. Dicontohkan oleh Nabi itu seperti itu. Apalagi ketika Nabi di periode Makkah. Karena di periode Makkah itu Nabi menitik beratkan ninggun permasalahan akhlak, ninggun permasalahan bersosial, bermasyarakat, bahkan sampai kepada orang-orang Yahudi sing gaweane musuhi Nabi. Dan itu ceritanya masyhur nih, beberapa kali kita sampaikan. Nabi pendak dino dibalangi kotoran
pendak dina diece kan gitu. Maka nek ning surat Al-Lahab niku dalan sing biasane dilewati Kanjeng Nabi dikai ri kalih istrine Abu Lahab niku. Tapi ketika wong Yahudi sing lara niku malah ditiliki Kanjeng Nabi. Biasane iki ngelek-elek aku, biasane ngece aku, biasane kei kotoran ning omahku kok saiki kok ora ketok ki ning ndi, malah digoleki Kanjeng Nabi. Ditekok-tekokke sampai 3 dina ketemu omahe disewani dikei hadiah. Wah ngoten niku. Lah begitu dikei hadiah, wong Yahudi niku brebes mili terus syahadat mlebet Islam. Itu dan banyak cerita kayak gitu. Banyak cerita kalau kita mengambil ibrah dari cerita baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka sampai di periode Mekah juga seperti itu. Nabi itu pokoknya napa menika luar biasa. Ini kalau kita contoh Nabi. Bahkan kalau kita melihat di Asbabun Nuzul surat Abasa wa Tawalla niku juz 30 niku Abasa wa Tawalla anja'ahul Ahmad niku ayat itu turun itu oleh sebab Kanjeng Nabi niku mendahulukan menapa menika sebagian pembesar-pembesar orang Quraisy ngoten niku yang pada saat itu tuh belum muslim. Sebagian riwayat mengatakan pembesar Quraisy itu belum muslim, tapi malah diterima oleh Nabi ngoten, malah diterima oleh Nabi. Jadi maksudnya ada pembesar-pembesar orang Quraisy niku sowan ning Kanjeng Nabi disambut luar biasa oleh Nabi. Terus ada orang wong buta ini sahabat. Ada seorang sahabat dia wis buta datang kepada Nabi dalam waktu yang sama sing buta itu malah ditolak Kanjeng Nabi. Dan itu secara zahir pada waktu itu sahabat yo ora trimo niku Kanjeng Nabi ki piye jarine panutan. Wong Quraisy disambut dengan kegembiraan yang luar biasa. Cara sakniki disubyo-subyo sembarang dikeke ngoten nggih dijamu. Tapi malah sahabate dhewe ditolak. Akhirnya niku ditegur oleh Allah, maksudnya sing ditegur iku boten Kanjeng Nabi tapi sahabat-sahabat Nabi turun Abasa Tawala niku maksudnya Kanjeng Nabi nampa wong-wong kafir Quraisy niku le sebab wong kafir Quraisy niku ternyata ada indikasi yang menurut Nabi itu ada potensi masuk Islam. Makanya setelah diterima, dijamu sedemikian rupa oleh Nabi, dia masuk Islam dan kemudian berbalik membela Islam seutuhnya. Nah, wong sing sahabat-sahabat wis jelas wong Islam ndekek. Wis ora usah digatekke niku cara gampangane tetep wong Islam. Ning wong sing arep Islam iki kudu digatekke. Ngoten. Itu mirip dengan kisah ketika perang Hunain. Nggih. Perang Hunain niku jarahane niku pernah kita ceritakan niku sampai 24.000 onta terus 40.000 kambing ngoten nggih pernah kita detailkan itu ceritanya. Tapi malah justru sing diberikan banyak itu orang-orang sing wong mualaf gitu. Sing islame ge anyaran iku malah dikei Kanjeng Nabi sak pol-polane. Tapi wong Madinah gitu. Sahabat-sahabat Nabi sing Madinah pemana sing bahkan sing wis melu hijrah sing Islam sejak awal ketika Nabi masih di Mekah niku bagiannya malah sithik-sithik. Mulane niku nggih awalnya diprotes. Tapi ketika diprotes dijelaskan oleh Nabi, "Wis awakmu kabeh iki wis melu aku suwe kok ora paham." Ngoten. Wis melu suwe kok ora paham. Aku ki piye-piye kapano tetep luwih mendahulukan untuk kemaslahatan secara umum. Iki wong mualaf nek ora digatekke, khawatire kok balik meneh ning kafir iku malah dadi musuh. Makane digatekke, dikai luwih akeh ben semangate mbela Islam saya tambah ning awakmu kabeh sing dadi sahabatku sejak ning Mekah iku wis tak anggap kuat Islame, maka tak kei sithik yo ora sah protes. Ngoten. Awake dhewe kadang nggih ngoten niku. Di sisi lain kadang ora kudu normatif banget lah. Makanya kadang wong sing ora apik karo awake dhewe kadang perlu kita perhatikan tapi niate mau supaya nek dhek dadi apik, saya apik malah cedhak karo awake dhewe. Ning sing wis kadung cedhak karo awake dhewe ora sak awake dhewe kaya niku wis tetep cedhak. Wis wong nek wis kadung kenthel arep pisah pirang tahun itu tetep kenthel. Niku contohnya kathah ngoten nggih. Ning nek wong iku kok ora patek bersahabat kemudian kita kasih hadiah, itu karena niate ben dadi cedhak.
Niki maka dalam kondisi tertentu itu kadang kita memang harus berani bersikap bahwasanya kadang aneh, tapi keanehan itu ternyata membawa atau berdampak lebih baik kan itu. Jadi kita meninggalkan sesuatu yang normatif tapi ada tujuan yang lebih baik, sebagaimana dalam hadis ini tadi, wong sotakoh ning wong maling, sotakoh ning wong ahli zina, sotakoh ning wong sugih tapi niate apik, maka berdampak pada kebaikan yang lebih luas lagi. Tapi secara normatif tadi kita dahulukan yang muslim, kita dahulukan yang masih kerabat, tetangga, kemudian dia ahli kebaikan. Tapi dalam kondisi tertentu memang kenormatifan atau kesaklekan itu mau tidak kita anggap, atau istilahnya kita sedikit abaikan apabila ada ada hal-hal yang lebih positif. Contohnya ngoten niku. Misalnya awake dhewe duwe tangga siji kiai siji ora kiai. Si kiai wis sugih ning cara-cara dikai sedekah niku ya ora patek penting. Ngoten. Ning siji tangga ora patek alim, ora patek wong ahli masjid, ning dhek iki butuh ya kita dahulukan yang tidak alim tadi. Sing kiai ora usah dikai sedekah niku wis tetep ahli ibadah. Nek sing wong fakir niku ora dikai sedekah kapan ning masjid misalnya kan ngoten. Dhek oleh sibuk golek gawean, sibuk kerja, malah ora sida ning masjid, tapi paling tidak kita beri. Makanya nek ning konsep zakat itu kan didahulukan fakir miskin sih. Itu ora didahulukan orang yang alim. Maka ngoten. Amil meskipun kaya itu kan posisinya nomor 3. Tetap pertama fuqara wal masakin. Karena fuqara masakin ini adalah dhek wis keroyo-royo kan gitu. Keroyo-royo golek ma'isyah nek ora dicukupi. Ora dicukupi mesake iku kapan punya kesempatan beribadah secara jamaah. Maka zakat fitrah ngoten niku didahulukan fuqara wal masakin. Dan konsep apapun nggih ngoten niku fuqara masakin itu didahulukan, terus baru mu'alaf kan ngoten dan sebagainya. Ngoten nggih pun jam 6 monggo kita akhiri pengawasan enjang punika kanthi waosan kafaratul majlis. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kemudian pengawasan Radu Salih wonten enjang punika mugi-mugi wagen nambah informasi, nambah kesadaran kula panjenengan sedaya anggenipun melampahi kebagusan. Amin Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.